الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad asyrafil khalqi jam'a wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu wa sa'adatal haqiqiyata fid dunya wal uqba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima bi qadri azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'du. Para sesepuh bini sepuh, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat rahimakumullah. Saderengipun nglajengaken anggen kita sami ngaos langkung rumiyin, monggo sareng-sareng maos suratul Fatihah dipun lajengaken mangke maos doa ta'allum kados biasanipun. Ila hadrati Nabil Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ikhwanihi minal anbiya'i wal mursalin wa alihi wa ashabihi tahirin. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tsumma ila hadrati jami'i ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, khususan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, Sayyidina Umar bin Khattab, Sayyidina Utsman bin Affan, Sayyidina Ali bin Abi Thalib, Sayyidina Hasan wa Husain, Sayyidina Hamzah wal asyaratil mubasyarati bil jannah wa jami' ummahatil mu'minin radhiyallahu anhunna wa ahli baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa dzurriyyati wa itratih wa jami' sahabah minal muhajirin wal ansar wa man tabi'ahum wa tabi'ina tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tsumma ila hadrati jami'i al-awliya min masyariqil ardi wa magharibiha, khususan ila sultanil awliya Sayyidina Syekh Abdul Qadir Jailani, Syekh Abil Hasan Asyadili, Syekh Bahauddin Naqsyabandi wa jami' ahli tariqatil mutabarati wa ahli silsilatiha wa jami'i lauliya ila qatab qutbun nuqabah qutbun najib qutbul abdal qutbul rijalilah qutbul ghawth qutbul umran wa jamil auliya kullihim syai'un lillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tsumma ila hadrati jami'i
al-awliya ittis'ah wali songo wal awliya wal ulama wasulaha wal mujahidin fi Magelang Raya wa hawaleha fi Jawa wa Nusantara kulliha wa khususan la hadrati Panjalu wa usulihi wa furu'i lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Tsumma ila hadrati jami'i masyayikhina asatidina mu'allimina murabbina khususan murabbi ruhina mursyidina hadratus syekh Harir Muhammad Salahuddin bin Abdul Jalil bin Mustaqim bin Husain wa usulihim wa furu'ihim wa masyayikhim wa talamidhim wa alihim wa man intasaba ilahim wa jami'i muasisi wa masyayikh wa alamai Pondok Peta khususan Mbah Mustaqim bin Husain, Mbah Abdul Jalil Mustaqim, Mbah Abdul Ghafur Mustaqim, Mbah Ari Mustaqim, Mbah Ali Mustaqim, Mbah Muslim, Mbah Hasbullah, Mbah Kiai Zaid, Mbah Kiai Sotik wa usulihim wa furu'ihim wa masyayikhim wa talamidhim wa alihim wa man intasaba ilaihim wa jami'i ahli Pondok Peta kullihim wa usulihim wa furu'ihim lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Tsumma ila hadrati jami'i ahli Pondok Pesantren Kiai Mojo wa usulihim wa furu'ihim wa masyayikhim wa talamidhim wa ahlihim wa man intasaba ilaihim wa jami'i muasisi wa masyayikh wa alamai Pondok Tambak Beras, Mbah Soihah, Mbah Said, Mbah Hasbullah, Mbah Abdul Wahab, Mbah Abdul Hamid, Mbah Abdul Rahim, Mbah Hashim Idris, Mbah Abdul Fatah Hashim, Kiai Najib, Mbah Abdul Wahab, Kiai Wahib, Mbah Abdul Wahab, Kiai Abdul Jalil bin Abdul Rahman, Kiai Khuduri Irfan, Kiai Jamaluddin Ahmad, Kiai Sultan Abdul Hadi wa usulihim wa furu'ihim wa masyayikhim wa talamidhim wa alihim wa man intasaba ilaihim lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Tsumma ila hadrati jami'i ahli wa ila hadrati jami'i muasisi wa masyayikh wa alamai Nahdlatul Ulama khususan Mbah Hasyim Asy'ari, Mbah Abdullah Hasbullah Bisi Sansuri wa usulihim wa furu'ihim wa masyayikhim wa talamidhim wa man ya'lamu alim wa ta'alim al-islami ahli sunnati wal jamaah fi Magelang wa hawaliha wa usulihim wa furu'ihim lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Tsumma ila hadrati jami'i al-muallifin wal musannifin wal muallimin wal muta'allimin khususan muallifi hadzal kitab Syekh Al-Hikam Syekh Ibnu Athaillah Sakandari wa usuli wa furu'i wa man yahdumuna hadzal kitab wa yu'allimuna wa yata'allamuna khususan Syekh Zarruq, Syekh Ibnu Ajibah, Syekh Ibnu Abbad, Syekh Syarqawi wa ikhwanihim wa usulihim wa furu'ihim wa masyayikhim wa talamidhim wa alihim wa man intasaba ilaihim lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Tsumma ila walidina wa walidatina warhamhum kama rabbana shighara wa abaina wa ummahatina wa jaddatina wa jaddatina amamina wa amatina wa akhwalina wa khalatina wa ikhwatina wa akhwatina warhamina wa qaribina asarina wa ashabina ashabil huquqil wajibati alaina wa jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat
wali khusuli amalina wa qada'i hawaijina wali wa ila ja'i khadrati sya'i'il khadrati abina adam wa minna hawa wa jamil anbiya al-musallin wa syuhada wa salihin wa sahabati wa tabi'ina ulama ilamilin malaikatil muqarrabin mujamil muslimin wal muslimat wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wali husuli amalina wa qada'i hawaijina wa tanwiri qulubina wa thubuti imanina wa salamatina fid dunya wal akhirah wa dukhulina fi hifzillah wa hirzillah wa ismatillah kifayatillah alaman yatlubuna nabil haqqi wa waril haqqi fid dunya wal akhirah fa inna lillahi hujjatal balighah wa innahu ala kulli syai'in qadir walinafi ulumina barakati wali tafriji kurabatina wa kaswi humumina wa humumina wali iljami khusumina wa tahzimi adaina wali khifdina khidazwajina wa dhuriyatina abnaina wa banatina wa talamidina minal fitani wal fawahishi ma dhahara ma batan wali imarati baldatina Indonesia wa biladil muslimin bil iman wal islam wa ni'mah wa raha wal aman wa tuma'nina bi barakatil fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Salajengipun maos doa ta'allum. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma aftah lana hikmataka wa ansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiyya rizqi wa barik li fi ma razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qaimam bila zawali ya mubdi'am bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Lahumul fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana wa bi ulumihi wa amadana bi asrarihi wa a'ata alaina min barakatihi amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Mimma yadulluka ala wujudi qahrihi an hajabaka anhu bima laisa bimaujudin ma'ahu.
Memang iku setengah saking barang ya dulu kang nuduhaken apa maka ing sira ala wujudi qarihi ing atase wujude sifat qahare Gusti Allah, sifat keperkasaane Gusti Allah. Niki terpaksa dienggo istilah perkasa, sakjane qahar niku mboten namung perkasa. Jadi golek padane bahasa liyane niku angel. Sing bener ya qahar kuwi. Terus liyane nek nganggo bahasa Jawa meseso. Meseso iki cara kuno. Meseso iku tegese piye ya? Kabeh dadi kalah. Maksudnya kalah ngeten. Ya kaya sampean itu kan kalah kali kula. Kula teng dhuwur sampean ning ngisor. Kula ngomong sampean meneng. Niki termasuk bisa memaksa orang lain walaupun tidak memaksa. Niku piye ngono kuwi? Kaya padang banget niku memaksa orang untuk tidak bisa melihat. Sama nek barang puadang kan malah mau ndelok. Mergo ora kuat. Nah, ini ku perkasa namanya. Tapi perkasa bahasa nek perkasa kurang pas. Perkasa niku lah gagah rasa lah niku. Bab kekuatan tok. Niki mboten namung bab kekuatan, nggih. Napa mawon sing napa lek ngarani? Sampean harus tunduk lah. Tunduk neh ku ya umpane ya khusus neh malian. Pokoknya padang banget sampai ora gelem ra iso ndelok. Nek lembut ya lembut banget sampai ra iso dicekel. Nek kuat ya kuat banget sampai ora iso di ya wis pokoke komplit, ya padang banget ya rasa banget ya. Tapi jajal bahasa Jawane apa ngono, wong model ngono kuwi. Ya kepeksa nganggo kata perkasa niku wau. Niku terpaksa dienggo tapi sakjane kurang ngoten lho. Di mana nih perkasa niku kurang jembar, kurang komplit. Lampu padang banget niku diarani perkasa kena ora? Lampu sing padang banget sampai saman ra kuat delok. Mergo blereng banget kayak srengenge ngoten niku. Jenenge apa srengenge kuwi? Diarani perkasa. Ora ya. Utawa swara sing banter banget sampai cumpleng kowe gak krungu. Lah iku swara apa jenenge? Ya swara banter banget. Ya engko lah malah dadi bahasane angel. Lah iku bahasa Arab jenenge qahrun. Bukan kuwatun, nggih, tapi qahrun. Apa ya? Memaksa yang lain untuk menjadi tidak bisa. Nah, memaksa yang lain untuk tidak bisa. Ya iku jenenge qahar. Enek niki tukang syuting niku lek iso ngungkret HP-ne terus HP-ne dadi ora iso urip niku mosok diarani rasa mosok ngono ora ya ngene tak di ngono tok ae wis ora iso ketok di setel. Lah kemampuan nyetel iku jenenge apa? Kemampuan nyetel HP sampai HP ini terus ora iso ketok apa-apa niku kemampuan ini jenenge apa? Rasa. Ya ora ngono lho. Pinter. Kurang nek pinter-pinter tok wong akeh wong pinter nyata nenek sing gak iso barang. Apa? Jajal. Ahli niku ngelmune mboten kemampuane. Nggih. Masih ora tau nyekel HP lah dandan HP sing iso ya diarani ahli ya gitu. Tapi ahli ku menggoke dadi keluarga ngono. Iya ta ahli sunnah wal jamaah ya kleru neh. Ya sing pas ya qahrun kuwi ngono lho. Apa wis qahrun ngono ae ora usah wong isine qahrun sakmono akeh iku mau. Jadi yang bisa kita ambil pembuktian
bisa menunjukkan kita bahwa Allah itu qahrun, Allah itu perkasa, meseso. Salah satu bukti mesesone Allah, Allah kuwi iso anhajaba ing yen to iso ngaling-alingi sapa Allah ka ing sira. Allah iki ngaling-alingi awakmu anhu saking Allah, mulane ra iso ndelok Allah. Tapi lek mbok teliti sing tenan, aling-alinge iki ora ana. Ora ana aling-alinge kok ora ketok, iku jenenge qahrun. Ora usah ndelik wis ora ketok piye iku. Kula mbok mone sakti, sakti kok leren umi-umi japa mantra barang ngono. Nggih. Jadi Allah kaling-kalingan kuwi sakjane ora enek sing iso ngaling-alingi Allah. Mergo Allah kuwi mesti luwih gedhe katimbang apa ae. Lek enek sing iso ngaling-alingi Gusti Allah, berarti sing ngaling-alingi iku luwih gedhe katimbang. Lha ngono ta? Berarti Allah iku iso dialing-alingi ora? Ya ora, tapi nyatane kowe ketok ora? Lah, kuwi ora kok Allah sing kaling-kalingan, kowe sing dialing-alingi Gusti Allah. Lah wong dialing-alingi Allah kok malah kowe ora roh Allah. Piye? Nek saiki kula dialing-alingi HP, malah ora ketok kono to. Tapi kan kok aku ketok HP wong. HP-ne sing ngaling-alingi. Iya. Kudune ngono to, malah sing ngaling-alingi iku kudune ketok malah ya. Paham ora? Sampeyan duwe anak cilik ngono, ndelok TV terus sama naling-alingi. Sing ketok TV-ne apa sampean? Ya sing ngaling-alingi lah. Allah ngaling-alingi, kudune Allah iki ketok. Lah kok kowe malah ora ketok iki piye? Lah ikulah jenenge sifat qahar. Kamu disetel oleh Allah untuk gak bisa melihat Allah. Lan gak perlu aling-aling wong setelan iki disetel ngono ae. Dadi kaya HP ngono nek disetel ora ketok ya wis ora ketok. Masih gak dialing-alingi ya wis. HP-ne wis ora ketok iku jenenge qahrun. Bisa membatasi kamu tapi gak usah pembatas loh, aneh toh. Ora usah diwatesi tapi wis terbatas dengan sendirinya. Mergo apa? Ora enek maujud bareng Allah iku ora enek. Wujud sing bareng Allah iki ora enek. Anane ya maujud. Tapi maujud kuwi ora iso barengi Allah, mesti pisah. Maujud iki dudu wujud. Wujud ki ana lek maujud dianakno. Jenenge dianakno iku ora iso barengi sing anakno. Laire meja karo laire tukang mosok bareng. Iya. Meja mesti dudu tukang, tukang mesti dudu meja. Lan ora iso kok terus meja njejeri tukange terus ngono iku ya ora iso. Jadi ora enek sing iso barengi Allah kok terus ngaling-alingi Allah. Itu ya ora iso ngono lho. Justru kowe iki dihijab Allah, tapi sing dienggo hijab awakmu kuwi dudu barang sing ana. Lah ora enek barange kok iso ngaling-alingi. Lah itulah kekuatan. Sing iso ngono kuwi mek Allah tok, liyane Allah ora iso. Jadi bener-bener satu-satunya yang ada hanya Allah. Selain Allah itu disebut ada, tapi sebenarnya yang tepat bukan disebut ada, tapi sebutannya diadakan. Sebutan iki ora kok ada ngono iku sakjane kebablasan wong muni ada ngono. Ora enek wong ngono iku sakjane ora bener. Wonge ora ditekakne ngono. Wis enek wong akeh iku lho, ora enek. Sing bener wonge wis ditekakne. Di kuwi maknane ora iso apa-apa tapi diisakno. Ana kuwi sakjane sing asli ana kuwi ora usah dianakne. Lah makhluk kuwi gak iso muni ana, anane dianakno sing ana dhisik yaiku anane Allah. Allah ana terus ngersakno eneke makhluk, banjur makhluk lagi ana lah. Makhluk sing lagi, kata-kata lagi iki maknane ora ngono lho. Lagi ana berarti mau enek ora? Lah iya berarti ora ana ngono lho. Lah ora ana
mesti ora iso nukulne barang sing ana. Ya, ora ana kok. Dadi kowe ana iki laire teko ndi? Teko ora ana. Wong ora ana kok nglairno piye? Paham ora? Jadi sing ora ana nganti saiki ora ana, ngono lho. Lah sing ana-ana iki ana mergo dianakno Gusti Allah. Mergo Allah wis ana, ngono lho. Nek Allah iso nganakne mergo ana. Paham? Jadi kowe iki ora ana. Ora iso to medeteng ta ana, ora iso ya wis pancen dianakno pangkat mungkin maujud. Ora iso diarani wujud. Ya paham karepmu ora paham karepmu sing penting wis tak omongi. Lho iya ngono penak ngono lek aku meksa kowe paham ya kleru ora iso. Wong sing gawe paham dudu aku kok. Sing penting belajar ngerti la ilaha illallah kuwi sakjane ngono kuwi ngono. Ora ana sing ana kejaba Allah tok. Maksude liyane Allah kuwi anane dianakno, ora iso disebut ana. Lah dianakno kuwi berarti ora ana. Mergo dianakno kuwi mau. Wis ngono kuwi batasane. Mergo engko lek sampe mbok arani ana, iku tegese tanpa Allah wis ana, ngono lho maksudnya. Nek donya iki mbok arani ana, iku maknane cek ora ana Gusti Allah lah donya iki ana. Lah terus anane dadi loro, enek anane pangeran, enek anane makhluk. Lho ngono kok loro. Jenenge ra sida siji. Sing jeneng siji ku liyane ora ana. Angger liyane ana gak sida. Ya. Lah iya ora. Kowe teko karo sapa ijen ngono. Jenenge ijen kuwi ya ora enek tunggale ngono. Lah enek sing melok teko berarti gak sida. Ngono apa ora? Ya wis Allah iki ana dhewe terus, nganti saiki Allah ya dhewe. Lah kowe pancen kowe dudu Allah ya ora iso barengi Allah. Ya. Lah Allah pangeran kowe pangeran apa ora? Berarti sing dadi pangeran ijen apa loro? Ya wis ngono tok ajane. Gampang kok ajane. Cuma kowe iki wis rada metenteng pengen melok ana kuwi sing marai. Nah, kepengin melok ana terus apa-apa mbok atur karepku kok ngene karepku ngene. Ora duwe karep kok melok-melok muni karepku. Lah niku dadi kudu dilatih tauhid sing temenan niku ngoten niku, ngoten. Nek ya sakjane kan rumusnya gampang kowe. Jenenge siji, Allah siji iku tegese ya ijen sing dadi pangeran Allah tok. Lek sampai ana ku ya pangeran tok, liyane pangeran ora ana. Upama mbok arani ana jenenge ora wujud tapi maujud. Ditempleki ana. Lek gak enek sing nempleki ana ya ora ana. Ya. Lah sing nempleki ana apa ora? Lah, sing nempleki iki ana apa ora? Lah nek ora ana lek nempleki piye ngono lho. Mikir ngono kok angel men. Jenenge iso nempleki iki ya berarti ana. Lek ora ana ya ora iso. Berarti sing ana tenan iki sing nempleki apa sing ditempleki? Ditempleki? Sing nempleki nggih. Jadi ndang dilatih apa-apa ndang bablas eling ning Allah. Ben ora mandeng liyane Allah, mergo kok lek mandeng liyane Allah kok ketemune ora ana sing biyen diterangno iku. Tahu ana iku ya ora ana, arep ana iku ya ora ana, sing saiki ana ya arep kebusek dadi gak ana pisan. Dadi kabeh iki ketemune ora ana. Mesti bingung kowe engko ngono. Jenenge kelangan ngono. Kelangan iki ati penak ora? Monggo kowe arep kelangan urip. Lah terus kowe dikongkon percaya lek arep dikeki urip tapi kowe ora percaya, terus sing arep jaluki urip sapa? Ngono lho sakjane dununge iman iki ngono kuwi. Jadi
Ayem lek wis iman ki ayem, mergo kabeh wis ditata karo sing ana mau. Lah awake dhewe pangkate ditata ora iso nata dhewe. Wes intine belajar bertauhid niki, belajar meraktekno tauhid termasuk melalui qahare Gusti Allah iku mau. Jadi perwujudane Allah sing mestine iki jelas ning nyatane kowe malah ora jelas. Ya. Ora jelas nyatane kowe isih takok endi Gusti panggoh takok ndi ae. Lah sing ngobahna kowe sapa lek ora Gusti Allah. Kowe sing mbok takokno ndi berarti kowe kaling-kalingan ya. Lah kaling-kalingan tapi nek mbok teliti sing tenan aling-alinge kok ora ana. Lah nek ngono sing marai ora ketok apa? Sing marai ora ketok ya Allah. Kudune ngono lho. Allah malah ketok sing ngaling-alingi Allah. Lah kok nyatane kowe panggah ora ketok. Lah iku jenenge diungkret Gusti Allah. Ora diparingi ngerti, gak diparingi sampai enek wong sing diarani ateis, ora percaya enek pangeran iki pancen Gusti Allah ora didumi ngono. Ora didumi iman, dadi ora iso percaya enek Allah ngono ya ora iso lek ora didumi Allah. Mulane iso iku ya mergo diparingi Allah, ora iso ya mergo diungkret Gusti Allah. Ora kok iso ndelok mergo Allah gak dialing-alingi, golek dialing-alingi Allah dadi gak ketok, ora ngono ya. Aling-alingi iki ora enek. Tapi kowe disetel karo Gusti Allah, enek sing disetel iman dadi percaya, terus enek sing disetel ora iman ya ora percaya pangkat. Itafaqat wis mupakat, tegese ora enek sing bantah apa maqalatul arifina pira-pira dawe wong ahli makrifat wal muhaqqiqina wong ahli hakikat wa isyaratuhum lan penjelasan isyarahe wong ahli makrifat wa mawajiduhum lan pira-pira pangrasa penemuane ahli makrifat wis padha mupakat alama ing atase kesimpulan zakarna kang wis nerangno sapa ingsun hu ing ma qabla hadza sadurunge makalah niki. Eling para makalah sadurunge niki. Wis ora usah ngaji lah wis dijekno bolak-balik panggah lali ae. Gunane nyoteng ya apa? Itu nyoteng tapi ditakoki panggah lali. Nyoteng kan ben eling. Terus bar iki kebusak ke padha ae ketiwan tenteki setrum. Bar nyoteng ini disetel, dipelajari ngono, ora mek ditumpuk tok. Kalau mau nyetel dek kapan? Sing nyoteng lah. Kudune wong tukang nyoteng wong pinter kudune. Maksudnya paham. Nyotang-nyoteng tok wis. Isane mek nyeteli tok ora roh isine. Lha iku bedane Gusti Allah mbek wong. Nek Allah nyetel kuwi wis roh sembarang kalir. Lek menungso sing nyetel wis nyetel tok malah ora roh apa-apa. Jadi kesimpulannya apa? Nika sing al kaunu kulluhu dzulmatun, makalah sing nomor 11 saderenge niki. Semua makhluk itu tidak ada. Kalau toh ada karena diadakan oleh Allah. Innama ana rahu zuhurul haqqi fihi. Mulane lek wong sing delok alam kok ora bablas kelingan Allah, mbuh pas ngalami kelingan Allah, mbuh pas nyanding kelingan Allah, sadurunge ya kelingan Allah, sakbare kelingan Allah kok ora nyenggol kelingan Allah blas. Iku jenenge wong peteng, wong ora keduman padang, kaling-kalingan makhluk lah. Akhirnya kesimpulannya ya salah niki lek ora ditambahi sing nomor 15 niki. Lek ngono makhluk iki iso ngaling-alingi Gusti ngono. Dadi kesimpulannya dadi ngono. Lah iku kleru kowe nyimpulno ngono kuwi. Dadi anane kowe ora iso ndelok Pak Imron ngono. Mergo kowe kaling-kalingan HP upamane ngono.
Berarti HP iki iso ngaling-alingi aku. Apa ya iso wong HP luwih cilik timbang aku. Lah kok kowe gak ngerti? Ya berarti kaling-kalingan sing luwih gedhe kalingan lawang. Iku lek aku, lah nek Gusti Allah apa iso dialing-alingi? Ora iso, mulane dikei penjelasan berikutnya. Jadi pengertian mengenai anake Allah iku jelas. Mergo pancen sing gawe alam iki Gusti Allah. Tapi nyatane ya enek wong iman, enek sing ora iman. Iku ngono ora mergo kaling-kalingan. Ngono, ora kok mergo kaling-kalingan. Karo Allah ya ora ditutupi kok. Ayo njajal. Enek wit modot iku didelikno apa ketok? Wit modot iki lho didelikno apa ketok? Tapi nyatane sing ketok wite apa sing ngodot? Sing ketok modot ya wite ngono lho. Lah iku jenenge kowe diarani kaling-kalingan. Tapi nek mbok teliti sing tenan ora dialing-alingi kok kaling-kalingan iku piye ngono. Apa terus Allah ndelik ning jerone wit ngono ya ora ngono lho. Allah kuwi ora ana apa ora ana sing iso ngaling-alingi. Lah kok kowe kaling-kalingan ngono. Iku sakjane disetel ngono. Ora dialing-alingi tapi disetel dipeksa ora roh. Tanpa aling-aling lah ya tetep ora weruh. Jadi kata-kata ora weruh iki pancen kowe dibatasi karo Gusti Allah sing tanpa aling-aling iku mau. Kesimpulan di to sing dimaksud anama siwallah. Anama satemene kabeh barang siwallah kang saliyane Allah taala iku adamun ora ana mahdun murni. Murni ora ana. Ora iso ngono. Jadi min haitsu zatuhu saking segi zat keasliane masiwallah. Jadi apa-apa angger dudu Allah kuwi lek mbok teluwiti terus mbok uber zate sing tenanan, hakikate sing tenanan kuwi ngono sakjane ora ana. Dene kowe muni ana bapak, ana mbok, ana macem-macem iku ngono. Uni sing salah nggon, sing bener ora ana tapi dianakno ngono. Layu safura kena disifati apa masiwallah ora kena disifati biwujudin kelawan wujud ma'allahi madani Allah. Mergo Allah iki ana tanpa dianakno, tapi lek menungso ana mergo lah ana sing mergo dianakno iku ora kenek diarani ana, keneke diarani dianakno. Kudune lafal di iki dicangking terus ngono lho. Sing marai kowe bledru mergo di kuwi mbok uculi. Ya. Jadi ana wonge ana, mesine pertanyaane ora ngono, ditekakne apa ora wonge? Oh, ditekakno kudune ngono, bendang kelingan enek sing iso nekakne ngono ta. Kowe ora kok ngono. Wonge wis teko ngono. Kaya wonge teko dhewe tanpa ditekakne. Ngono. Bayine wis lahir. Apa ya iso bayi kok lahir? Dilahirne. Tapi kan gak telaten to komuni di ngono terus kan ora telaten. Jadi di iki maknane ora. Jadi ora iso ora iso disifati wujud nek disebut jenenge ora wujud sing bener maujud. Apa? Maujud dianakno ngono. Makhluk kuwi ora ana sing ketok-ketok iki kuasane sing nganakno kuwi. Tapi kuwi aja kebablasan. Lho, lek ngono sing ketok iki Allah ora ngono lho. Allah kuwi sing nganakno, sing ketoke dianakno. Sing anakno karo sing dianakno ki ya dudu. Meja kuwi digawe tukang. Tukang kuwi sing gawe. Nek ngono tukang ku meja. Goblok kowe lek muni ngono lho. Makhluk iki ana dianakno pangeran.
Terus dikandani kabeh iki ora ana sing ana iki sifate Allah. Terus kowe muni lek ngono sing ana iki Allah, dudu sing ana iki alam sing mbok delok iki ngono lho. Dudu mukhalafatul khawatis. Kok bulet to iki? Pancen bulet, ngutekmu cekak ngono. Jadi senengane kowe angger wis nyisih kene sing sisih mbok tinggal, ora iso komplit. Dadi endi-endi ana sing sakliyane Allah iku mesti dadi siji karo sing nganakno lho ngono. Maksude dadi siji piye? Sifat ana kuwi ya sifate sing nganakno kuwi. Tapi beda mergo siji nganakno, siji dianakno. Ya ora? Tetep beda mukhalafatul khawadis. Lah sing jenenge khawadis iku mesti ora ana. Ngono. Mergo sing ana kuwi kudrah iradahe sing qadim iku mau, sing duwe karep iku mau. La yusafura kena disifati apa masih wallah biwujudin kelawan sifat wujud ma'allahi madani Allah. Idlau sifakrono lamuna kena disifati apa masih wallah disifati bihi kelawan sifat wujud lakana mongko yektene ana apa dalika mengkono-mengkono ngarani ana iku mau lali ora muni dianakno. Nek kowe muni Allah ana, makhluk ana, berarti anane pira? Lah kok makhluk ana kondi? Lah kudune sing kuwi sing dienggo ngono lho. Makhluk ana, Allah ana. Lek mendek ngono tok berarti anane pira? Loro ya. Allah ana dhewe, makhluk ya ana dhewe, ngono. Ya kleru kabeh ngono. Kemungkinane loro resikone. Ana loro iku lek ora tiba rombongan ya dum-duman ngono. Ana separuh dienggo Allah, sing separuh dienggo makhluk ngono. Wong wis ana kabeh kok ngono. Ya ana pangeran, ya ana makhluk. Ya, loro ta anane. Iku kemungkinane loro carane. Iki anane makhluk dhewe tanpa pangeran, ngono lho. Sing iki anane pangeran dhewe tanpa makhluk. Berarti anane loro, ya. Iya. Anane loro, anane pangeran dhewe neh, anane makhluk dhewe neh. Iso ngono. Utekmu gak nyandak mesti nolak ya ora iso ngono kuwi ngono. Lah terus makhluk iki kok ana sing anakne ana dhewe ngono. Lah kok ana dhewe ku piye? Mesti gak nampa utekmu. Mesti menolak. Gak iso. Ana kok ana dhewe ora iso. Sing iso ngono mek Gusti Allah. Berarti sing iso ngono siji apa loro? Lah nek terus enek sing kaya kuwi dadi loro apa siji? Sida siji apa ora? Ora sida siji ngono. Mulane lek wis muni tauhid kuwi ya liyane ora ana ngono. Nek liyane ana berarti anane loro. Lah loro iku siji apa loro? Ya gak sida tauhid ngono. Iya, paham nggih? Piye-piye ana iku siji. Lek sampe kowe muni ana kok makhluk ya ana, pangeran ya ana, berarti sing ana pira? Nek loro sida siji ora? Ya, berarti kowe gak bertauhid lek ngono. Paham nggih? Jadi iki dibahas iki ben murni tauhidmu, no. Selama iki kan ketoke wis bertauhid tapi isih isih enek sing melok campur lah, campur. Campur kasarane omong nunut, ngono lho. Didesek ana iki diparo sirkah. Lek sing mau model isnainiyah. Isnain loro. Lek iki gak anane siji tapi dinggoni wong loro. Berarti sing dinggoni kono ora iso dinggoni kene, sing dinggoni kene ora iso dinggoni kono. Berarti sing dadi pangeran ora iso dadi makhluk, sing dadi makhluk ora iso dadi pangeran. Lah piye kok ngono kuwi? Terus dum-duman pun sampean sing dadi pangeran, kula sing dadi makhluk. Iku jenenge ana didum ngono. Berarti enek sing gak keduman to. Maksudnya
enek kerupuk didum diwehne kono separo, diwehne kono separo, berarti sing dipangan kono dudu sing dipangan kene ya. Berarti genep ora kerupuke. Nek genep ora genep berarti ya enek ilang separo. Berarti Allah ora kuwasa ngono lho. Wong ora kuwasa kok dadi pangeran. Ya ora. Iku jenenge syirkah, madak-madakno sing dudu Allah dipadakno kaya Allah. Mergo teori syirkah kok mau. Ya. Karo-karone syirkah karo isnainiyah iku gak bener kabeh. Ing dalem bab tauhid lho ya. Ing dalem bab tauhid anggere isih ana syirkah berarti ana hitungan loro. Loro iku mesti ora siji. Ya. Didum karo dijejeri ku padha orane ngono lho. Paham? Mulane wahdaniyah kuwi isine maknane loro. Allah kuwi ora ana sing madani, lan Allah kuwi ora dipreteli ngono lho. Paham? Lek wujude Allah kan iki enek tangan, enek mripat, enek endas, enek weteng terus digabung dadi wong. Wong pira iki? Wong siji ta loro iki? Ayo, siji ta loro, bingung kowe ngarane. Wong siji lek wong siji. Tapi ternyata wong ki ana bagian-bagiane, ana sikile, ana tangane. Sida siji apa ora? Mulane sing iso siji tenan mek Allah. Nek liyane Allah ya mesti enek ngarep, enek ngguri, enek kiwa, enek tengen, enek ngono ta. Tapi lek Gusti Allah ora ngono. Ora kok terus Allah sing dhisik qadim. Terus mari ngono sing saiki Allah sing dudu sing dhisik ana Allah dhewe neh terus sok bakok Allah nek gak wujud kita bakok iku siji. Sing qadim ya Allah, sing bakok ya Allah, sing mukhalafat iku Allah dhewe ngono lho ora kok Allah qadim wis ilang terus iki ana muncul Allah sing bakok ngono terus ora ngono kuwi iku lek menungsa. Menungsa iki bayi, bayine wis ilang saiki muncul dadi wong. Sok wonge ilang muncul dadi mayit ngono iku lek wong ngono. Iso dipreteli ngono kuwi. Allah iki gak iso dipreteli. Sekaligus ora nek sing madani ngono lho. Mergo lek dipreteli engko dadi loro paling sithik ya. Nek dipadani ya dadi loro. Ya. Dipadani dadi isnainiyah. Lek dipreteli dadi syirkah iku mau. Diarani wujude wong mergo gabungan antarane anane sikil, anane tangan, anane mripat. Tapi lek dipreteli tenan sida loro, sida siji apa ora wong. Ora sida. Semono uga lek enek sing madani iki ya wong, iki ya wong, sidane wonge loro ta siji. Nah, berarti ora iso tauhid. Berarti sak liyane Allah iku ora iso tauhid. Sing tauhid tenan mung Gusti Allah. Dadi lek kowe duwe pinemu makhluk ya harus ada. Kalau nggak ada makhluk gimana? Tuhan, oh, iku urusane Tuhan ora urusanmu. Tegese iso kuwi sing iso mek Allah tok liyane Allah kudu ora iso. Maksimale pal-polane mbok sebut diisakno. Pinter dipinterno, wujud diwujudno, obah diobahno, modot diodotno, ngono kudune. Tapi kowe ora telaten muni ngono kuwi. Nah, ya bayine wis modot. Malah Allah ora katut to. Allah ora mbok kepikir iku jenenge ora iso mbok syahadati. Mulane biyen dielingno nek enek wong ndelok makhluk kok ora kelingan eneke pangeran iku jenenge kentekan padang. Ora keduman padang ngono. Peteng atine diarani kafir, ketutup atine. Wonge ketutup lah. Ditelitine ternyata tutupe ku ya ora ana ngono lho. Lah kok nyatane ora iman. Lah ora iman pancen ora diparingi karo sing gawe ngono lho. Nggih. Sajane ora ana tutupe lho kamerae. Lho, kok ora ketok ngono. Lah pancen disetel ora ketok ngono lho. Disetel sret ini kan wis ora ketok. Terus mbok goleki endi tak klontroke aling-alinge. Ya ora enek aling-alinge ngono. Iso diklontok. Iki kamera ning kene, iki bolong lho kamerane. Bolong iki. Enek kamera iki, ora enek aling-alinge iki. Ya, tapi ora ketok ning kene. Kenapa? Mantap tak setel ora ketok.
Terus mbok goleki aling-aling. Ora enek. Dadi lek enek wong ora iman, kuwi ora kok wonge sing dialing-alingi barang kuwi ora. Ya disetel ora iso. Sing ngaling-alingi sakjane ora enek. Sing ngaling-alingi wonge ya ora enek, apa meneh sing ngaling-alingi Allah ya ora enek. Ngoten. Jadi lek sampai kowe muni makhluk iki ana, iku resikone loro. Anane didum. Dum-duman karo Gusti Allah utawa anane dipadani. Enek Allah sing ana terus enek makhluk sing ana dhewe-dhewe. Lah nek dhewe-dhewe lha apa urusan nyembah barang. Wis. Terus akhirnya enek sing nekat iku mau. Lah nek ngono pangerane sing ora ana wong ora ketok. Ngene ngono ta? Sing ana ya sing ketok-ketok iki. Lah malah goblok keneh. Jadi wong ateis kuwi karepe ya bertauhid karepe. Anane ben siji wae, tapi sing ana sapa sing ana ya makhluk iki. Pangeran iki ora ana. Lah makhluk kok ana? Ya ana dengan sendirinya. Ngono. Lah asale ora ana lah. Ora ana kok dadi ana iki piye? Ora ana nglairno ana iku iso ora? Goblok meneh wong ateis kuwi ngono lho. Nggih. Jenenge nglairno iku ya ana dhisik baru iso nganakno ya. Ora ana kok iso nganakno barang ana iku piye? Ora ana papan tulis. Apa iso enek tulisan? Ora iso, aneh banget. Aku roh enek tulisan tanpa papan tulis. Roh enek tulisan tanpa kertas. Piye? Ora iso. Wes. Pokoke intine ana iku mek Allah tok, siji tok. Nek sampai kowe muni liyane Allah melok ana dengan sama dengan anane Allah maksudnya. Ana sing mak jenggelek ana dhewe ngono. Mongko asale ora ana. Lek Allah ku ora kok asale, Allah pancen ana terus ngono lho. Lah sing iso ngono kuwi sapa? Ya Allah tok ngono lho. Lah sampai kowe mbayang-bayangne, wah, mbahku biyen ana ket biyen. Nek ana ket biyen ya ora usah mati ngono nyatane mbahmu mati ya. Ngoten. Apa iso putumu wis ana mulai saiki? Iso. Putu karo mbahe laire bareng ngono. Goblok banget ngono kowe wis ora gelem nampa kok. Lek enek wong muni putu mbek mbahe lair bareng ngono, akalmu iso nampa apa ora? Enggak iso mesti nolak ngono. Ngene pangeran kok bareng karo makhluk. Laire makhluk ya bareng karo laire pangeran. Piye ngono. Iku jenenge munaqidun li ikhlasi tauhid. Kesimpulan-kesimpulan sing liar ngono iku mau ngarani ana liyane Allah wa huwa utai ngarani ana liyane Allah iku munaqidun berlawanan. Berlawanan iku menghapus, menghilangkan li ikhlasi tauhidi maring murnine tauhid. Mergo sing jenenge tauhid iku siji, nek enek loro gak sida siji tapi dipreteli ya ora sida siji ngono lho. Lek kena dipreteli jenenge syirkah, lek dijejeri jenenge isnainiyah, karo-karone dudu tauhid ya. Lek nek ora tauhid ya malah ilang kabeh. Nganti saiki ora enek apa-apa lek ora tauhid. Nek ora iso kabeh, enek pangeran loro, sing siji gawe jagat etan, sing siji gawe jagat ulon. Berarti pangeran sing etan goblok, ora iso gawe sing kulon. Pangeran sing kulon ya goblok, ora iso gawe sing etan. Goblok kok dadi pangeran. Ya ora. Terus nyatane niku lek model dibagi. Lek model iso karo ya ora padha isone. Kudune lek pancen pangeran iku loro, ngono. Kudune wong ya kudu loro. Anak iki ya kudu enek persis kaya iku. Mergo pangerane loro sing gawe ya kudu iso. Lek iki gawe sing iki, sing siji gawe sing iko, berarti sing gawe iko goblok ra iso gawe iki, sing gawe iki goblok ra iso. Wong pangeran goblok kok pangeran. Ya.
Lah nek padha pintere wong nyatane kabeh siji. Apa nek aku kok loro ngono apa iso? Kowe iki lho muni aku ora iso lho loro. Aku sing iki kono mesti kowe ya. Ora iso kok terus iku ya aku iki ya aku, ora iso. Ya, tetep enek dhewe neh. Nudono lek sing gawe siji, ya. Iya. Iya apa ora? Ora usah dialing-alingi lah sajane kowe paham asline. Siji ku keharusan. Yang namanya ada itu harus satu. Kalau dua namanya saingan atau dum-duman. Iya. Sing kowe saiki ana muni aku iki lho, ora iso loro. Dadak aku sing ndi? Iki aku dudu. Iki aku dudu, iki aku ya dudu. Lah terus aku iku sing ndi? Sing iku dudu iku kowe. Utawa iko wong. Berarti dudu aku. Mulane terus enek hadis man arafa nafsah arafa rabbah. Sapa sing paham aku ya paham pangeran. Lek ngono aku pangeran ya kebablasan meneh. Maksudnya apa? Ora usah dhuwur-dhuwur ngomongne pangeran dak jane. Ngomongne aku wis mumet kok kowe. Mongko aku kuwi sik gaweane pangeran. Ngomongne gaweane pangeran kowe mumet arep ngomongne pangeran. Sing penak ya diringkes ae la ilaha illallah. Tak tauhid. Ngerusak tauhid. Nek ning Quran bahasane diarani halikun. Halikun ki ora ana. Kulo sae utahe sekabehane suwi-wiji ku halikun rusak tegese ora ana ila wajhahu kejaba zate Allah. Sing ana mek zate Allah tok. Ngono. Lah terus sing ana sing liyane iki kebusek karo enene Allah. Nggih. Mergo kuwi sakjane sifat tampilan kudroh iradahe Gusti Allah. Lek Allah ora karep ya ora ana, lek Allah karep dadi ana. Berarti sing tampil ana iki karepe Gusti Allah. Tapi iki dudu Allah mergo iki gaweane Gusti Allah. Wa qala lan dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Asdaqu baitin utawi bait iku syairan. Asdaqu baitin utawi luweh benere syairan. Qalat kang ngucap hu ing syairan sapa asy'ara wong ahli syair. Jenenge Labid Ibnu Rabi'ah. Labid Ibnu Rabi'ah niku napa tiyang jahiliyah ahli syair sing syair-syaire pancen bid niki. Tapi piyambake nggih termasuk mboten nyembah brahala, tapi mboten dadi nabi. Tapi bener omongane. Lah penyair omongan sanepan yo omongan ora tenanan, ora sak nyata. Sanepan iku ya sindiran sing ora sak tenane. Apa contone? Seandainya aku bisa meraih rembulan, akan aku hadiahkan kepada kamu. Malah ngapusi. Kalau asale kena dikeloni dadi bulan mek glundung bunter ngono tok ya malah piye. Iku ngapusi. Sing bener iki tok. Dawuh Kanjeng Nabi, sing bener ana syair tapi bener. Senajan sing ngomongno penyair dudu nabi ngono lho. Sing ngomongno penyair Kanjeng Nabi, penyair iku ngapusi, tapi ya enek sing ora ngapusi. Ya kabeh penyanyi iku ya hiburan, tapi enek penyanyi sing dakwah kan ya enek. Mulane dipadani ya angel. Mulane nek loro gak sida juara ngono. Ya upama ya niru ngono. Lah niru maknane ora ngono lho nggih. Jadi iku lagune sapa? Lagune Sodik dudu lagune Omai Rama. Sing nyanyi Sodik ngono ta ya. Enggak iso. Quran iku ya dawuhe Allah, sing maca menungso. Ora kok terus sing maca menungso terus dadi omongane menungso ya ora ngono. Nek sing nyanyi Sodik terus dadi lagune Sodik ya ora. Sing nyanyi Sodik lah tetep lagune Omai Rama. Krana kuwi
nerokno lagu ya kudu persis. Lah ora Allahu batilu wa kullu naim ala eling-eling. Eling-eling ku perhatekno. Jenenge huruf tambah. Aja mek ngrungokne tok, tapi diperhatekno. Nek mbok rungokne tok ya krungu swara, ora ngerti ngelmune. Ala eling-eling. Perhatekno sing tenan. Mergo ora diperhatekno ya ora nemu iki. Perhatekno ya kullu syai'in utawi sekabehane suwiji-wiji. Sekabehane iku apa? Kabeh ora enek sing kliwatan. Ma khalallahu saliyane Allah. Kabeh tapi sing dudu Allah iku batilun ilang. Mulane batal iku manane gak sida teko berarti ora teko ya. Batal ora sida teko berarti ilang. Batilun ilang utawa adam iku batilun ora ana. Wis. Mergo bahasa liyane Arab iku damun iku lek mbok bahasa Jawakno apa? Berarti kowe nyilih jeneng ora karo ana dijejer ya. Iya. Kudune ku dienggo nerjemahne ghairu maujud ngono. Ghairu ki ora, maujud ki ana terus dijejer muni ora ana. Wong iki adamun ngono tok sitok tok. Apa jajal? Nek dimaknani Jawa sing bener. Kosong iku ana tapi disebut. Adamun itu sampai ora kena disebut asline. Ana. Tetep muni ora ana loro. Golek padanane adamun kuwi angel. Jajal apa jajal? Berarti kan duwe bahasa ngono. Sing dhisik tau tak omongne padam. Wong Jawa ora duwe lho bahasa padam iku. Apa jajal? Bahasa Jawane padam iki apa? Mati ku lak urip terus mati. Nek nyawane lah geni apa nek nyawane listrik apa nek nyawa patenono lho piye to? Padam iku barang murup terus diilangi urupe jenenge padam. Iku bahasa Jawa, bahasa Indonesia. Bahasa Jawa ora duwe kapadam iku apa ngono jajal. Ya mati iku mau. Lah terus bapakmu asale obah terus mosok. Lah berarti kowe nyilih jeneng ngono lho. Nyilih kata-kata, mesine kata mati iku kanggo makhluk hidup. Niki enek barang ora urip lah, murup diarani urip. Saking pintere wong ngomong terus urip iku urup. Ngono jadi padahal ya urip ku ya urip enek nyawane, urup iku enek padange ngono lho. Dewe-dewe. Nek dijelimeti tenan ya ora enek sing pas. Lah ternyata bahasa sing paling lengkap itu bahasa Arab. Mulane Allah milih Quran iku diwujudne nganggo bahasa Arab. Ngono lho sakjane. Aja iri kowe. Kuwi sesuai karo sing dialami lingkungane menungso ngono kuwi. Wong kok sing didelak-delok sing dipongan-pangan iki meng kurma ngono. Ya panganane kurma ae mergo anake kurma kuwi. Tapi lek wong Jawa ora mergo ya enek telo, enek ganyong, enek anu. Akhire panganane wong Jawa ya rewen-rena sesuai karo lingkungane. Lah nek ndelok niki lingkungan sing paling komplit iku Indonesia. Indonesia iki mergo pulau murane komplit. Pulau cilik-cilik diklumpukne, akhirnya muncul gunung, muncul segara, muncul kali, muncul macem-macem. Beda lek benua kaya ning Arab ngono kuwi hamparan ombo ngono kuwi ya tukulane ya sak jenis. Nggih. Panganane ya paling kok wedhus dibelah terus dibakar ngono iko dadi kambing guling kok terus susu, ngombene susu terus mangane kurma. Lah nek wong Jawa lak ora ngono. Degan. Degan iso dienggo ngombe, isine degan dikerok dipangan. Wah nek telo kuwi iso dadi tape, iso dadi telo godhog, iso dadi walah wis panganane wong Jawa ki rewen-rena. Akeh panganane timbang wonge.
Nah iya, wong mek loro lanang mbek wedok ngono tok. Lah kok panganan iki enek wis panganan nget-ngetan, panganan mambu, panganan ngono wis. Wis mambu barang isih dipangan wong Jawa. Lah tape iku lak barang mambu to. Tapi kok enak ya lah ngono dadi wis godhonge dipangan, wohe dipangan, wite dipangan. Lah kangkung iku lak wite dipangan. Godhonge melok dipangan. Telo iku malah godhonge ya wite ya alah kabeh dipangan menungso. Gragase ra umum. Mergo pancen ana. Mulane prilakune ya dadi werna-werna wong Jawa iku. Lah lek ndelok niki ngono. Nek dawuh Mbah Maimun ing dalem bab perilaku wong Jawa iki wis luwih sempurna, luwih komplit katimbang wong Arab. Ngono. Ing dalem bab perilaku lho kae. Tapi lek ing dalem bab bahasa kuwi sing sempurna bahasa Arab. Mulane Kanjeng Nabi ku lek mbok teliti dudu wong Arab, tapi wong Jawa. Jare cilik Yai Maimun ngono. Cuma laire ning Arab. Perilaku Kanjeng Nabi lek telitinen. Nek wong Arab kuwi lakune mek loro, li ila fi Quraisyin ila fihim rihlatas sitai. Musime ning Arab mek loro, sita karo khaif. Nggih. Rihlatas sitai wa saif. Ketiga karo rendeng. Terus lunga. Penggaweane wong Arab sing asli iku lunga. Ora iso lungguh jeneng meneng ora iso, lunga. Berburu lunga ta. Lek menungso Jawa kan ora. Enek topo barang, ya. Lha ya Kanjeng Nabi mlebu Gua Hira iki dudu budayane wong Arab. Topo ning Gua Hira iku budayane wong Jawa. Hening. Lah niku. Mulane nalikane agama Islam mlebu Jawa iku padha karo marani adah ngono lho. Dadi enek degan diadahi bathok iku ketemu adahe. Mulane satu-satunya daerah sak donya sing diparani agama Islam ora perang iku mek wong Jawa tok. Liyane Jawa mesti perang dhisik. Perang kalah agek gelem mlebu Islam. Nek wong Jawa ora, wong Jawa cocok kae ngono lho. Dadi langsung gelem. Lan ora mbantah. Malah dadi kelengkapan. Nah niku salah satu keistimewaane napa Indonesia tanah Jawa niki. Kudu disyukuri. Jadi sing asli wong Jawa iki urung ditekani Nabi tapi wis bertauhid. Mergo duwe pinemu kesadaran iku syahadat iku mau. Mbuktekne nyahadatne ngrasakno kabeh iki ora ana kejaba pangeran. Murane Sang Hyang Widi Wasa. Widi ku siji, Wasa iki sing kuwasa. Sing kuwasa mek siji tok. Ora kaya apa-apa tan kinaya ngapa. Laisa kamislihi iku wis dienggo prinsipe wong Jawa Nusantara termasuk Kutai kok sing rada ngguri niki terakhir pundi niku Kalingga Jepara niku itu abad kelima. Jadi Kanjeng Nabi kan abad ke-7 ya, abad ke-7 Kanjeng Nabi niku tahun 600 pinten Masehi nggih. Kalingga niku abad kelima wis duwe kata-kata Sang Hyang Widiwasa tan kinaya ngapa. Berarti wis bertauhid. Mulane ya nalika enek kabaran ora ana pangeran liyane Allah sing ora kaya apa-apa ya wong Jawa kan oh iya beneran iki enek jenenge Allah. Biyen asale ora enek jenenge ya Sang Hyang Widiwasa ngono ae. Jenenge sapa? Mbuh wong ora enek wahyu. Tapi syahadat tauhid maksudnya ora ana sing kuwasa liyane sing siji iki. Sing siji iki ora kaya apa-apa. Mergo apa-apa iki gaweane sing siji iki mau. Lah kowe wong Jawa kok ora patek paham hikam iku ya rada kliwatan Jawamu. Wong mbah-mbahmu wis paham kok malah kowe ora patek paham. Ya kuwi jenenge wolak-wali lakon ya ngono kuwi. Dadi kullu syai'in
ma khalallahu batilu. Sekabehane apa ae sak liyane Allah iku batil. Batil iku tegese terhapus. Bahasa teknologi ini delete. Terhapus. Lek wis terhapus ora ana apa-apa. Semono uga wa kullu naimin utahe sekabehane enak. Enak apa sing jenenge enak? Naim lama halata halih mesti iku zailun bakal gingsir iku ilang entek. Enak apa ae mesti entek. Masih barang isih enake ora nemplek. Iki barang isih ning gelas, tapi ora iso nemplek ning ilatku. Upama mongko nemplek ya ora terus. Mek diluk tok. Terus mlebu gorokan wis ilang. Iya. Zail iku ngono. Jadi nom gagah alah ilang bungkuk ngono. Ayu alah ilang perot. Nggih ta. Cilik ilang dadi gedhe ilang dadi tuwek. Ilang terus. Enak kuwi mesti ilang. Kejaba enak sing digawe Allah, sing digawe abadi mikul jenenge swarga. Mergo biyen urung ana wahyu, dadi ya mek ngomongane ngono tok sing didelok syair iki mau. Pokoke saliyane Allah mesti ora ana. Sing mbok delok ana iki gaweane Gusti Allah. Enak ya ngono, enak itu enak kuwi bakale ya. Mergo umure Labid niki sampai 140 tahun. Ya kanca-kancane wis do mati. Rata-rata umur 90, umur 100. Kancane wis do mati piyambake isih urip 40 tahun. Wis ora iso ngrasakne enak. Mulane dhek ngomong ngene iki. Aku ndek nom-nomanku ya gagah, tapi saiki wis tuwek ini kabeh dadi ora enak. Dadi biyen mangan iki enak, mangan iki bangsa wis tuwek kabeh ora. Niki Mbah ora. Niki Mbah ora. Ngono ta? Wis ora ana enake kok ngono. Niku dicocokne kalih sing dilakoni Labid niki. Labid bin Rabi'ah. Jadi intine monggo belajar ningkatno tauhid. Nggih, nek ndelok apa-apa aja mandeg ning apa-apa, ndang bablas ngelingi Gusti Allah. Ora kok terus malah marahi enek apa-apa iki lho terus aku ora kelingan Allah kuwalik ngono lho. Setelanmu diungkret. Diudari. Setelane sing kuwi diudari. Lah carane ngudari ya iman ngono. Mergo iman iku ora enek batese. Percaya iku sakjane ora enek batese. Pokoke ya percaya karo sing ngandani. Lah nek sing ngandani Allah ya ora enek batese. Dadi iman kuwi ora usah nekani kenyataane. Dikandani tok wis percaya iku ya jenenge iman. Lah nek kowe nuntut enek kenyataane jenenge nuntut malah gak sida iman. Sesuk ning nggonku tak kei dhuwit 50 juta. Pundi? Lah nek muni pundi berarti kowe ora percaya. Nek kowe percaya saiki wis guyu pisan. Matur nuwun, urut dikai lho wis. Matur nuwun. Benjing kula menke ajeng teng Jombang. Terus Wita itu arep budal ning Jombang takoki kancane. Kok guyang-guyu Kang? Arep oleh dhuwit 50 juta. Sing ngandani sapa? Lah nek iblis ngene iki gak sida bungah kowe ngono. Sing ngandani sapa? Pak Imron. Lah wong Pak Imron wingi SMS aku utang duit kok. Lah wis bar pisan ngono. Jadi dikandani iblis pangeran ngandani enek swarga enek neraka endi ngono. Bapakmu mati ning kuburan isih ning kono ora ngalih-ngalih kok ngono. Oh yes kaya iya wong kafir kuwi. Lah nek wong mukmin wis ora usah mikir ngono. Aku percaya wong asalin dunya ora ana karo Allah dianakno, masih akhirat iki Gusti Allah nganakno ya iso ngono. Jadi nek kowe percaya bojomu iso gawe wedang. Cek saiki ora enek gelase lah, Pak. Mulai Pak kok tak gaeno wedang ya. Ya, ngono ora kok. Buktine ndi? Wis. Pancen nggone ora ning kene kok, gawe wedang ning omah. Swarga neraka ya ngenteni bar mati. Kudune percaya ngono kuwi. Dadi percaya iku ora nganggo mripat, tapi nganggo rasa, ngono. Paham nggih? Dadi tauhid barang iku sakjane luwih tepate nganggo rasa. Krasa lek kabeh iki Allah iki obah sing obahne Allah. Tapi iki dudu Allah, ngono lho.
Tapi krasa diubahne Gusti Allah latihan paling gampang ki zikir. Dadi arep mangan maca bismillah, bar mangan maca bismillah. Ngletak ya maca bismillah, lungguh maca bismillah. Yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Dadi aja ngenteni lungguh madhep ngulon muter tasbih ake eling Allah kesithiken. Ya karo ngletak, karo ngulek sambel, karo mususi, karo apa-apa atine muni Allah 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 Allah. Lah niku mengke krasa. Pun niku mawon mugi wonten manfaatipun. Monggo ndonga sareng-sareng Al-Fatihah. Iya kana abidu ya kana saen kana salam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim wa radhiyallahu tabaraka an kulli sahabati Rasulillah ajmain. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'i sayyi'at wa tarfa'una biha indaka 'ala darajat wa tuballighuna biha qasal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Allahumma ja'alna wa ahlana wa dzurriyyatana wa ikhwanana wa talamidana wa man hadara fi majlisina min ahli ilmi wa ahli khair wa la taj'alna wa iyyahum min ahli zaiqi wa ahli dair. Allahumma ja'alna wa iyyahum minal alimin wa minal amilin wa minal mukhlisin wa minasy syakirin wa minas sabirin wa minadz dzakirin wa minal muhsinin wa minal ladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya ghani ya hamid ya mubdi ya mu'id ya rahim ya wadud ya fa'ala lima yurid aghnina bi halalika al haramika bi fadlika amman siwak wa bi ta'atika ma'siyatik bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzilul mulka man tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha bi yadikal khair innaka ala kulli syai'in qadir. Tulijul laila fin nahari wa tulijun nahara fil lail wa tukhrijul hayya minal mayyiti wa tukhrijul mayyita minal hayy wa tarzuqu man tasha'u bi ghairi hisab. Rahmanad dunya wal akhirah wa rahimahuma tu'ti minhu man tasha' wa tamna'u minhu man tasha' irhamna rahmatan tughnina bi an rahmati man siwak. Allahumma ya Allah, Allahumma hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal ma'la wa ni'man nasir, wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal ma'la wa ni'man nasir, wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Mau se Fatihah mangke iya kana budu wa iya kana stain wa iya kana stain wa iya kana stain dibaleni ping 11 kalih nyuwun atine dewi-dewi ngrentekaken hajatipun piyambak-piyambak. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in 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 ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in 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 wa iyyaka nasta'in
وإياك نستعين وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم